Wong kang kolam feng tak sepit berkata melek tutup Astek, iki Cina endi lho? Iki Cina sapa? Krampul. Krampul. Asik. Wah, wah, wah. Wakbar, wakbar. Oke, well hello people. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, lanjut yo. Ki dalam rangka weekend, jadi ki Mbak Seno, ya Leo, ki Mas apa sini Mas? Mas Nopan. Mas Nopan ki abis apa lo? Ki lagi ngopi, ngoreng ngopi bareng nih gue nih hotel kalau nih ngarep hotel nasional. Makanya nih gue nih dijual nonas, angkringan nonas mergot lokasi nih hotel nasional kayak. Suara kau? Pesan kopi lo? Mau ngotot-ngotot ini siapa? Lei, weekend itu wayahnya menyenangkan diri, bukan menyibukkan diri. Kok malah main go laptop ae. Yo dipengin iki ya, Mas. Leren-leren sithik karo nyandak garapan. Kene Pak Ton Biring. Time dur ning kabeh iki Pak Ton ning kene. AP Nopan ambek kiru. Pak Ton Seno. Abi AP ya yo. Dola para wanita. Ora des. Kau hawa iki, hawa iki ya, nafsu. Maner. Kau kemana? Kira pesen le? Pesen kopi no. Iki mau Dimas strategi gara-gara Dimas ke Mas Rondeng lagi sibuk makingi apa? Penjualan online shop killing shop. Dia lagi metu dia mang. Ge sorry. Iyo, stres. Jadi kegiatannya bocah-bocah nek weekend ini ki yo ngopi bareng, ambil kerjaan no editan, kerjaan ini. Apa ki yo gak? Apa ki pekerjaan ini multi, jadi multi talenta. Makanya ini digandrungi para wanita ya paral nih. Yo so, lagi gak usah merendah no lo, biasa lo, sing los no lo gak usah merendah. Bagaimana aku yang tekan lah, aku lesu kok. Sen, ngapa? Kadang ya butuh hiburan soalnya kene pe liburan yang ado-ado kok ning Jakarta ning Jogja ning ngene Rembang ki ya butuh duit dan kene iki lagi bokek bahasane cacah ngene iki nyore sih nyore ya sana nek weekday iki jarang iso nyore karena sebenarnya mesti anu syuting kontennya super terus ya aslinya mau syuting jam sore iki mau syuting cuman ya mau ke baking esok mau wis digo syuting dadi sore ini wayah nyore-nyore. Halo. Kipas-kipas ya. Kipas-kipas ya. Ini oleh gage kok. Gage kok. Wah, oke guys, yang terkenal kipas-kiplang malam. Cukup pinan. Ben Badom iki gitu loh. Badom iki menyinari kamera aku loh. Ya enteng. Mito e kan pola. Ber Badom ya. Kayak apa? Ber Badom apa lapter? Lapter iki lapangan terbang. Enggak ngerti lapter. Lapter iki lapangan ya beginilah. Mergo aku seneng nek gawe konten bareng-bareng ini ki. Soale piye komen netizen ki seneng ngono delok komen Caca kok kompak ngono. Ya kompake ngene ki yo ngopi-ngopi bareng makan-makan. Pak Toyo yo mau lagi ke mau tek. Pak Toyo mau kok. Mau lagi ke Semarang jam berapa, Pak? 10 pagi. Pulang tekan ngene. Apa lagi ke Semarang? Soko Semarang jam 10 tau kene jam? Nang kene jam 3. Jam 3. Jancuk suwi mencolok, paham cok. Emang ora buru-buru kok. Lah menikmati jam 10 kok kene jam 3 cok gila kuwi numpak kok siput iki. Lho kan ngebut tekan kene jam 1 iso aku. Enggak oleh enggak jago lho. Sementing selamat lho, rasa mikir cepet-cepetan. Kini gue lekona ada cewek-cewek lho. Cuman aku dirimu terlalu ukti untuk aku yang ikah-ikah kemati. Aku duwe sok ngemsi ambek aku. Aku duwe anu le. Kancaku wis dene ngemsi. Kan ada cewek le. Seno ya seneng nang cewek. Aku duwe opening apa? Opening. Jadi aku biasa lho. Jadi gua sama lho pertama gua MC sih. Nang ombe. Terus masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Sudah lu. Konnichiwa, kimochi.
Ini tetap cakep ti. Materi-materi kau ni. Itu ni channel tadi host. Iya. Orang di sama sebagian apa sini? Aku jadi roasting ki. Roster. Orang kaget tinggu. Dah yo. Nonton ni wah keh no. Kita jadi host lo nervous mesti. Anyway, dan so tanggal 22 Agustus kini acara roasting di Mas Zainal. Betul. Stand up comedy roasting. Ya sing di roasting ya di Mas Zainal iku. Kowe mesine aku ambek Seno. Ya pokoke engko tetep caca tim-tim super yo teko kabeh to. Iya, harus. Jadi nek pet delok kepone ning gene Instagram di Mas Zainal. Live yo. Live ning Instagram di Mas. Ora, oga. Nek di live kene gak soalnya acara 18 plus badan iku emang bener-bener omongane kotor. Nah, live yo rasa tuku tiket. Iya. Yeah. Delok Instagram. Iya. Yeah. Lha opo gunane tiket? Ya ora le. Yo mungkin iso digaweno konten sih. Jadi sampai jadi bintang. Sing pengen ngerti acarane kaya piye didoloke kontene. Tau oh. Batas sing proto? Berapa HTM to? Seket, wong 50 HTM. 50 to. 50. 5000 lho sing pertama. Ya muga-muga sepelu kabeh. Ora kok pesen sing pesen ada krik. Oh alah. Terus duwe mlebu ning kono. Iya, gue dibagi kok. Sen, masuk ratus aja. Iya deh, ratus aja tuh. Dalam. Kita cara gue di pacar tak untuk nak kayak glimmer lagi. Gak. Kita mirip apa toh? Nah, glimmer lagi. Jujur lih. Kaya nih. Kita jangan sok semuci. Gak bukan isu suci lah. Orang kenal kok mau semuci. Berarti dia dibakar berapa? Orang lah. Kukus dang. Oh, ini gunakan lagi yo, wah ini gila. Ikon, ini gunakan lo cewek, ini gunakan lo. Yang seperti cewek yang ayu jangan. Jadi kalau anda, eh kamat. Jadi kalau anda berkunjung ke Cepu jangan lupa membawa cewek. Ini tekan ya. Gue lihat pokoknya ini ruami guys. Ini Cepu ini gunung gunung. Ini gunung gunung ini orang. Mat. Nih. Mat. Gilian gua. Kau sedih ireng kabeh lho. Iki patok sing cuk. Iya. Asu. Ireng kabeh. Iki ape ya ireng iki bang res teko. Leke mata lapo. Bang res teko iki. Iki pan. Bang iki tim ireng. Iki. Ya. Makan. Review le makanane le. Review. Gak kok. Unboxing. Unboxing makanan. Sampe niki 1000 apa 2000 no lali aku pokoke. 1000 apa 2000. Sampe regane piro? 1000. 2000. Bin 1000. Min zaman waktu yo laki-laki niki munda mergo sego sambel regane piro? Iki sego teri. Yo sego sambel mu. Sego teme yo anjing. Teri ne le. Nyedot kabeh. Jadi ku apa yo jenenge sego kucing yo mergo segone. Cuman samene. Dan iki enak banget menurutku kau. Corona. Regane 5000. Regane 2000. Sing 2000. Iki seno tak jual lho. 5000. Eh, sampe mbok kare lho baru tak. Lek tak jual gelem ora lho, Mbak. 5000. Gelem bae lho. Seno iki nek arep cedek meripati buta. Ora munafik lanang nek arep cedek. Betul. Betul, betul. Salanang ora ro ro cedek ora kagum iki berarti perlu diperiksakno. Lah nek cedek ro ro lanang gak kagum iki biasane biasane ono sing kagum ya ono cuma ono ndek iki kenapa malu-malu jaran malu-malu jaran malu-malu terus aku aneh sing koyo ngono biasane jamet lho aku tahu pas lewat betul pingin itu jamet tapi video ini wae iki asu kedungan lho padahal jamet iki banci yo ya ora coba metal sing rambutnya alay-alay sing sepuran koyo AC ngono iki bonding ngono iki kayak seng kayak penek Seno. Damen kayak seumur-umur hidup pernah digodohin saya itu barang seumur-umur hidup pernah digodohin saya itu barang eh mas Seno mampir pernah, mas godohinnya ngono pernah pora mampir mas mampir mas nyanyi nge-es mas tau kopi mas pernah pora tau
tahu. Terus responnya biar responnya. Ya biasa ya, aku digoda di PK kok. Bian pas nih Bali guys. Ini rumah. Bang, sini dulu bang, ngopi. Ngopi pangku. Plus cetot. Ngopi pangku sih pilih praktek no lebih. Matam. Praktek lebih. Biasa rek kena ambil cedok. Biaya ambil lanang kok praktek. Ayo wis waras, mosok lanang ambil lanangnya yo. Lanang ampun. Lanang ambil lanang ngene, nek lanang ambil wedok kan ngene. Nih, nek lanang ambil lanang gak dosa. Nek lanang ambil wedok dosa. Cuma lalu ora apa-apa, Dang. Mang-mang wae. Pintuke padha ya. Ngek. Ngek. Ini. Eh, bedok apa? Wis mangan mau. Ki mau susu rek ngene. Sewunan. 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 Sewunan iki regane tempe 500. 500 susu lho. 500. Apa nak badok mesti. Aku emang manganku ras dino ping telu tapi panganku pengen-pengen ane pengen mangan opo ya tuh mesti. Peduli karo aku. Main babi. Aku ora pesen cuk. Yo ora. Pokoke rene lali ya. Terus sepedaan Didi. Udang pesen nih. Saya nonton di pokok ini aku gak mau nono. Ini manja mana? Blok-blok ngejauh untuk ya Allah kita ngedek. Kudu tak jubung ngengok sebul silit ya. Itu soalnya. Wah kamu dia. Ah gelah mu tiga. Ora kakak iki lho. Enak sing mangan. Bener kelakuan. Biar aku iki terus kan. Nek dipelewek gecek nek kentut. Bener dak. Apa bakul yo wes. Becek-becek sithik. Apa ya? Enak kalau mangan. Kalau mangan ora apa? Apa iki wong suci lho. Apa iki rum pernah pacaran? Wis nek wis tau pacaran deh Ave. Tapi rom pernah ngono ae. Apa SMA yo Ave? Tapi kan tong tau S aku. Kowe nek pacaran ning Taman Jati kelas piro Ave? Tak tau men. Yo Jati cok. Ngene. Ini yo kelakuane seno wis. Mimik sih. Mimik sele. Yo boleh. Mimik sele. Banana. Banana dua kemu. Banana anu. Pelem banana gedang yo mari yo siapa yo trip yo gak trip mango ki monggo engko nek diujat nah lagi omonganmu ngono diujat nek dijin kowe iki yo aku kowe wis sak jane iki buku ber diujat cok yo ngono kulo anakmu ngomong ngono ki ndak pantas jare yo ngene yo lur sik delok kontenku kontennya Mas Nafa nek omonganku saru ki yo aja mbok cerna secara mentah. Kowe dewasa, kowe iso milih ndi sing elek, ndi sing apik. Ndi sing elek kuwi gak usah dilebok ati. Sing apik dilebok ati. Betul lho. Gak usah baperan ya. Aku muni patah kemriyek ngono. Dipermasalahno Ve. Ngene yo, ngene yo. Ning YouTube iku tontonane akeh. Akeh pilihane. Ngene gak seneng ambek seno iso nonton liyane. Nek seno yo opo nek ngene. Kecuali gini, marek yo opo yo. Ning YouTube yo ora konten opo. Kontene akeh koyo ora kontene wong Indonesia. Lah kok perkara patah kemriyek tok lho, omongan gak sopan. Kuwi ya mbok dadi masalah dan yo sing konten kreator sing kae anjing bangsa. Sing anjing bangsat matam pusat matam pilek matam watuk iki bapak ono. Aku berpat te watuk piye? Piye lho. Yo sine ojo kelompokan iki nek masalah ngono ki yo. Yo memang aku ki tra aku takoni kelakuanku elek. Iya betul. Tapi aku ibu usaha pengen jadi apik no. Iya. Apa salah ya wong elek pe berusaha jadi apik? Ya ora kesalahan lah ya. Lah yo kan gak salah. Seburuk-buruke manusia ki mesti enek apike. Seapik-apik manusia ki mesti enek buruke. Betul. Perkara patah kemriyek mbok permasalahno. Jarang iki. Ya, ya ngono lah susah senenge dadi konten kreator ya akeh sing ngujet ya akeh sing nyanjung ngono lho, sing sabar. Yo memang dan dilarang baperan. Nak jari Pak Damis apa jenis netizen semangatku oh no ya netizen memang ini cara mono netizen ini kena gue cerminan iya betul cara mono mesti dulu sih orang-orang gitu dulu apa leh dulu apa leh lu cawe
kuku gini no. Gini no terus ini. Kan jadi ini kan ini. Iya. Lalu aku ngelodri deh katutan saya pakai cawe itu. Kayak konten ya. Masa iya katutan saya pakai cawe itu? Kita kayak konten. Deh. Mundi. Koplak. Iku videoe klebu ora vlog kabeh. Lah ini cupu dia to. Sopo? Lah iki pas jam 6 iku GK ya. Wale ta terus dingin pas ning Semarang. Oke guys ya wes mungkin cukup sekian videone nangkring bareng tim dan kawan-kawan di sore hari ini. Wes jangan lupa di like, comment dan subscribe di AP juga. Oke mangan wes. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke.